Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Katur dumateng panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang pantes pinundi saha ingkang pantes kinabektan. Katur dumateng panjenenganipun kadang pisan sutresna sapangambyong temanten ingkang tansah winengku ing bagya mulya. Utaminipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suwarno ingkang pantes katuraken sagunging pangormatan. Saderengipun kula hanglajengaken punapa ingkang dados wasipun gati kula wonten ing mriki pinangka suri sarira saking keluarga ageng Bapak Suparjo Mangun sekalian Ibu Sri Wahyuni. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan tansah ngaturaken raos puji dalasan syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih wonten ing kawedengan punika kita sedaya tansah pinanggih rahmat saha berkahipun. Mboten kata lumpen salam ugi selawat tansah kita aturaken dumateng Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan panjenengan sami dadosaken panutan angin gesang wonten ing alam praja punika. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suwarno ingkang tansah kula bektosi ingkang sepindah lumantar kawula panjenenganipun Bapak Suparjo Mangun sekalian Ibu Sri Wahyuni wonten ing kawedangan punika hanampi salam taklim kawilujengan saking kadang pisan sutresna saha sedaya pangambyong kanthi pepaes Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinartan raos pandonga saha panyuwun wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi keluarga ageng kadang pisan, keluarga ageng Bapak Suparjo Mangun saha temanten kekalih ugi sedaya pangambyong, ugi sedaya para rawuh danten tansah pikantuk kerahmatan, keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jangkap ingkang kaping kalih bilih pisawanipun panjenengan wonten ing kawedangan punika anggenipun hamasrahaken temanten kekalih nun inggih Bagus Didit Andi Prasetya sekalian Kusumaning Ayu Nikmal Muna wonten ing kawedangan punika kanthi hanyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Temanten kekalih kawula tampi kanthi sukarananing penggalih. Mugi saestu kanthi tambahing donga pamuji panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten ing kawedangan punika tansah atut runtut temanten kekalih tansah tinemu rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti minggahipun dados keluarga ingkang sakinah mawadah saha warahmah. Salajengipun panyuwunipun saking keluarga ageng kadang besan sasampunipun anak mas temanten kekalih punika kapasrahaken wonten ing ngarsanipun ingkang kinurmatan Bapak Suparjo Mangun sekalian Ibu Sri Wahyuni saestu badhe kagula wentah kanthi saksaesainipun bilih estu temanten kekalih punika tasih timur tasih betahaken bimbingan pramila saking punika saking keluarga ageng Bapak Suparjo Mangun sekalian garwa saestu badhe sagah handidik temanten kekalih punika.
Katur dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suwarno ingkang kinarmatan. Dene ingkang pungkasan bilih sak sampunipun pahargyan wonten ing ratri siang punika sampun wonten pratandha ingkang cetha anggenipun paripurnaning pahargyan panyuwunipun panjenengan saha pangambyong temanten kekalih badhe nyuwun pamit saestu saking keluarga ageng Bapak Suparjo Mangun sekalian Ibu Sri Wahyuni hamung saged nderekaken saha paring tambahing donga pamuji mugi-mugi panjenengan sedaya sak pangambyong anggenipun wangsul tumuju griya pisowan tansah pinanggih rahayu ing sedayanipun. Pinangka pungkasanipun atur kula saking wakil saking keluarga ageng Bapak Suparjo Mangun sekalian Ibu Sri Wahyuni wonten kirangipun wonten lepatipun kula tansah ngaturaken sewu agunging pangaksama ing wasana cekap semanten nuwun mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.